Kanca-kanca niku adate lek maringi support tenggen pelawak niku tidak sesesek ini lho. Ning khusus kangge gareng muda ya kudu sesek. Ya. Nganti Mbah Wir nganti drampok napa drampok. Wong anggotane wae dilonggar-longgarne malah jenengan ki ngendikan sesek. Mongko sesek niku ki asma. Oh kok dagelan munggah kon nganggo asma niku napa nggih betah to Mas Cahyo? Mboten perkara asma, niku tempo. Tempo. Irama. Lah aku rene ditagap mosok rene tempo. Kok angel men to. Tegese kuwi iki lho. Ketukan ngene iki lho. Iki tak santai. Lek cepet ya tek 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 ngono kuwi. Oh, irama. Irama. Nggih, niki nuhoni pamundutan. Sedulur wonten ing Laladan Polorejo mriki Mas Cahyo. Leres. Awit menika mboten duga mana saestu awit sedulur Polorejo menika ngiras pantes niki bersih desa, ngiras pantes nglumpukne warga masyarakat ugi polo kepala desa sak kecamatan Babatan. Nggih. Mungguing bersih desa sing ditindakne setiap tahun sing dalange ora tau kecer nggih Mas Cahyo Kuntabi. Waduh nggih. Niku katresnanipun Piyai Polorejo ngoten niku. Mila mumpung jenengan wenten disekseni karo Piyai kabeh, mbuh wis ping 4 apa ping 5 aku lali. Engko yen ping 5 tahun ngarep mboten sah dipun bayar penuh, cukup 50% saja. Niku pun kecara nyata mboten namung panjenengan Mas. Urung rampung lek ngomong. Oh, derek. 50% itu tegese 50% DP, 50% pelunasan. Pokok omong ngono. Wong ngendikane jenengan rene ora sah dibayar sing penting turane kena ditukakne sepeda motor. Saiki engko buat-baran ora dibayar ora apa-apa. Mergo mau wis lunas. Lah lek kula mboten kemrungsung, mang dibayar ya kono sak engko dibayar ya kono kula pun ikhlas, Mas. Wah, elok tegese jenengan iku berdharma ora golek materi nggih. Sesasi kepungkur wis dilunasi. Oh, alah. Dadine kalek nyaur igo-igo. Mula raimu tak sawang kok pucet kok kene ayo. 750 tok, Mas. Nggih, alhamdulillah barokahullah. Nggih. Lek mboten lantaran kados mekaten nderekne panjenengan Mas Cahyo. Nggih. Kula nggih mboten samar menika saged menika nggih ngeten iki sabet jagong paribasane kumpul dulur wonten ing Laladan Polorejo, Mas. Leres, nggih. Namung ndedonga muga-muga sak cekapipun bersih desa, nggih. sedaya masyarakat wonten ing Laladan Polorejo manggih kawilujengan kebagas warasan selamat donya kelawan akhirat. Amin. Ingkang baken mugi-mugi sing tani ya tandurane ya melimpah ruah. Bebas dari hama. Nggih, ingkang dados Mbah Lurah muga-muga pinaringan seger waras. Amin. Ingkang dados pejabat muga-muga nggih sedaya menika dipun ijabahi Gusti Kang Maha Agung kebak ingkang mulyan panjang yuswa. Amin ya rabbal alamin. Jantenan nyambut gawe lek karo Mas Cahyo tenan. Wong nonton nggih dukono dukene ora nek senggange. Lah niku mergo katresnane Piyai Polorejo. Kula niku nun sewu mayang tanpa ada peran serta para penonton sing sak lapangan penuh. Saya bukan apa-apa. Yang artinya yang melestarikan budaya wayang, budaya Indonesia bukan dalangnya, namun seluruh penonton yang tercinta ini. Tepuk tangan Polorejo. Ngeten. Nggih tenan niki Mas nggih dititeni mawon wong tegese tenggene Polorejo, kanca-kanca desa lintune niki dereng ingkang wonten ingkang dereng napa bersih desa. Alhamdulillah Polorejo menika sepisan dalu menika Mas. Oh ngaten nggih. Murwakani menika wujuding bersih desa, muga-muga iso resik samubarange, resik penyakite, resik godha rencanane manggih kawilujengan kebagas warasan. Amin. Sampeyan ndongakne kok ya pinter Mas Garing. Nggih, wong pacak wis dilunasi sak wulan ngeten iki kula nggih rada encer, Mas. Ah iya. Ngene tegese panitia tanggung jawab. Ana lho, bar wayangan iki panitia digoleki angel. Nate kula akhire mulih nggo Avanza, nate ngoten niku. Panjenengan Heeh. bar wayangan panitiane lunga mulih ora ning digoleki turu ora Mboten temu ditelepon ra diangkat. bareng jenengan solusine
Avansane sing di omah kula go mulih. Alah sami kalih kula, Mas. Pripun? Aku mulih bar ndagel jruk medhun goleki sing di omah ora nek. Sing duwe panitia ora nek, warga masyarakat ora nek. Langsung kula bablas nyang mburi, Mas. Nyapa? Pitik jago tak jupuk. Oh, kok jenengan Avanza wong sakmene bane aku ya pitik jago wae kan cukup to, Mas. Apa ya cucuk gareng kaya ngono iso. Lah ya jago ya cucuk to, Mas. Kok ya. Nggih, niki ngiras pantes nggih niki napa nggih ngleluri budaya Jawa, Mas. Paribasane lek ngonceki barang sing ra bener kerto aji. Bayar paribasane kan boten leres. Ingkang baken sedaya masyarakat Polorejo khususnya menika dukuh wonten ing tamanan mriki weh tenan sak RT 5 yuta. Lek 12 RT pinten yuta mawon, Mas. Iya bayangno kuwi pawa ditukokne dawet jabung iso nggih nglangi kaya. Lha wong mboten namung damel lagi lek niku. Wong nggih ngunekne speedboat mawon kiyat. Oke, alhamdulillah. Mas Gareng. Nggih wonten gandeng teng pundi-pundi Gareng niku identik dengan penjabaran alamat yang sedang wayangan. Gitu? Nggih, leres. Niki desane napa? Niki desane Bumbu Rame, Mas. Apa Bumbu Rame? Lah Polo niku napa? Bumbu. Lah nggih Rejo Rame. Lah nggih, nang niki tenggene Bumbu Rame niki nuwun sewu. Niki napa meneh Pak Dino Sugih, Lurahe Pak Dino Sugih. Pak Haryanto. Lah hari niku Dino. Lah Anto Sugih. Lah Pak Haryanto ki dina sing sugih. Kula dina sing sugih dalu menika didamel wayangan. Elah. 2 periode, muga-muga masyarakate ayem tentrem padha seneng aja enek sing gontuk-gontukan, aja enek sing pleruk-plerukan, napa meneh jenenge jaman saiki jaman modern, Mas. Pokoke dolanan HP ya sak becik-becike. Nggih. Aja ngantek dolanan HP sing dingge ngeslot, sing dingge apa ku ora bener. Nggih. Lek iso ki dolanan HP iki ya dingge nilpuni tangga-tanggane ngoten. Lah ngopo tanggane ditelepon? Lah ya nggih kok lek bak bojone ora nek ditelepon kan kena dijak COD, Mas. Waduh. Iya. Mboten niki Polorejo silakan diterjemahkan. Po ki apa, lo ki apa? Ayo. Polorejo. Ayo. Popokane priyantun seniman wonten ing Laladan Ponorogo. Oh nggih. Popokane niki teng mriki Pak Haryanto nyengkuyung. Nggih. Mbah Dewan kekalih nyengkuyung, Bu Camat nyengkuyung, masyarakat sedaya nyengkuyung. Kula popokane priyantun seniman wonten ing Laladan Ponorogo. Pak, tepuk tangan untuk Mas Gareng Pacitan luar biasa. Lagi siji lho, ayo. Lo ki tegese lomo samukawisipun mbok bilih mriku sedulur sedaya ngawontenaken tasakuran ora munggur kerto aji ning banyu mili pasugatane. Mantap, luar niku biasa. wah tenan Mas, soto teko, rendang teko, sate teko, kopi teko, teh teko. Kok Padang ini. Sampai ini ora ngerti, aku wis matur karo panitia, engko yen bar limbukan lagi hadir hidangan itu. Wah, niku sakit cancut tali kondo, kadang-kadang sinoman lho, Mas. Kuah bedo teko ku urung tak pangan ya diundur neh. Dadi kula sepriki nggih klingsiren. Lah sampean kurang cepet le dahar. Lah jare tak cepet-cepetne wong lagi tak rangge wis diundur kok. Mosok tak buru kaya kirik. Iya. Kaya remen ing penggalih merga saged nimbali panjenengan ugi kanca madangkara. Siap. Terakhir Jo mengamengo sok beneh nambok ping 4 ping 10 ngundang dalang iki wae. Nah. Nggih. Niki. Leres, wau Pak Lurah dipun paring dawuh tahun ngarep bersih desa tetep wayangan kula. Nggih. Dagelane nggih Gareng. Nggih, kan alhamdulillah. Ning Gareng Semarang. Mas, napa? Mboten napa-napa. Kula pas job teng Blitar. Pas betul saged. Mboten saged kok. Nggih. Wong ngene wong arep golek sandang pangan jenengan iki kok ya paling mboten nggih napa niki dum-dum to Mas. Dum-dum. Pokoke ya aku le rejeki, jenengan pikantuk rejeki, para dagang pikantuk rejeki, sinoman anggenipun cantut tali wondo parkir nggih pikantuk rejeki. Mergo diayomi karo Pak Lurah.
Lurah. Pak Lurah, namanya Pak Lurah? Haryanto. Harapannya ke depan Polorejo semakin ngrembaka dan jayeng bawana, tepuk tangan. Rinten kelawan dalu manembah marang Gusti eling sing gawe jagat ora liwat ning 5 wektu. Yan hari Yan niku Yan. Oh, ambek yo aja nganggo Yan ngono barang. Asmane pancen yo ngono. Harian. Aduh. Kok yo nganggo Yan barang to. Lah ya tiwas dilunasi bae ora iso nerjemahne. Yan tegese niku lumayan. Nah. Arep tak nggih nyaur utang sok kliwon wis diwenehi dek sesasi kepungkur. Sampeyan mau yang diutang? Alah wong jenenge apa meneh BRI BNI mekar kuwi lho Mas. Wah aku wis mate kaya kemrungsung. Terakhir Toto wigatining luar biasa dipun rengkuh dulur mriki menika 2 periode. Anggenipun dados lurah atau kepala desa aduh kakek ini kakek penak keadilan untuk semua masyarakat Polorejo. Oh tetep iso nadyan spontan jos garing kok dilawan. Nggih Pak panjenenganipun Bapak Haryanto menika lembah manak semanak tur aruan sopan santun ora bedakne wong cilik kelawan wong gedhe. Lamun to bengi iki ora munggah aku nyawer ketoke men kula Mas. Kok iso balik rono neh lho. Lho wong pripun wong jenengan kakek mawon kene mumet ndase. Lho ning ndi-endi dalang karo garengi sing ngompani dalange sing nyemes garenge. Oh ya gareng sing kadang so nyemes aku bagian anu kok kudu cemes kok. Dinten menika ngujudaken tasakuran wayangan sedalu natas dalange Mas Cahyo Kuntadi. Saben wayah bersedesa ora lali dienekne kaya ngene. Ngeman tangga teparo merga yek bendina 55 yuta kuwi ora kepenak. Pak mriki kok yo ngenang ngene ngoten bingung Pak ngoten iki teng utek ngoten iki nggih mumpung kudu iso jaman saiki garing kudu cepat akurat dan juga bermanfaat. Lah iki apa kaya polisi apa piye wong aku ki arep dagel mosok kaya polisi cepat akurat tanggap cak debak paling. Wong iki ukara lho Mas kaya wong klasik kula mawon nggih ngapunten Mas Cahyo nggih. Cah kuwi tegese bocah sing linuwih diukir jiwa ragane marang tiang sepuh kekalih dadi bocah sing budaya ngerti marang trapcila tata caraning Jawa. Dos terakhir yo. Iya kuwi wonge. Masem ngoten. Sip, kula golekne kanca Mas Gareng. Wonten. Ini ada bintang juga dari Ponorogo. Oh, nggih. Priyayi Kidul Margi. Apa jenenge? Lho, kene nengen apal aku. Kene nengen kuwi jurusan kono ning gone alun-alun. Terus lek rono ki nang Madiun, lek ngulon minggok ngalor aku ya apal. Ngendi wi? Dong Banteng. Tanggal selawe Dong Banteng genah karo sampean to ya? Nggih Mas. Nggih kula pesen setunggal nggih Mas nggih. Apa? Sing bingisane teko ngendas. Oh ya. Monggo Mbak Lucy coba cublak suweng Mbak Lucy Brahman dari Ponorogo. Oke, yuk.
Ya piyai loro iki sing jan ngentek-ngenteki ning Ponorogo. Anggere nek wayang ya mesti Mbak Lucy, Mas Gareng Pacitan lho kuwi. Kek sinten sing ngendika? Kula. Lah mbok cekek demit aku rene sik pisan iki. Ukur ngono dadak cekek demit lho. Lah mbok sumpah kula sak jog jumblek alhamdulillah lho. Mbok lek Mbah Lurah Baryanto nggih nembe niki kula. Amun omah kula mencelok mriku. Nun sewu. Nggih. Mboten kok kula umum mboten nggih. Nggih. Sing usul teng Mbak Lurah dagelane mangke Mbak Lucy niku kula. Masyaallah. Mergo kula nggih dasar. Mumpung tasik bar sawal, mangke yen besar dibeleh niki mangke. Rencana kula besar ndelik Ndelik. timbang dibeleh. Iya. Niki lek besar mboten dibeleh Mas nuwun sewu. Piye? Isik rutin dikombor. Mergo kurang gede. Lek didol ora payu. Yen aku dadi Mbak Lucy kudune ora trima. Dilok niku luwih 6 lho kuwi ngelokne sampean kaya ngono kuwi mosok ditampa. Alah mboten napa-napa dereng lumpuk idu kula. Nek kula ngomong lak idu kula lumpuk kula idoni. Lho aja mbok idoni aku mbok idoni ning Jambon ilere teko saprene urung mari. Ora mesakne lho enek Jambon dadi panu. Terus mbok idoni ning Medion dadi kurap. Kowe ngenyek no, ora ngerti fungsine sapi. Nyuwun sewu nggih Mas Yoyo. Nggih. Fungsine sapi, ilere sapi kula kena nggih maskeran. Ilere sapi kena digo maskeran. Mari mempercantik, memperhalus kulit. Lho, ya ta? Mari ngono kulite sapi. Lho, kena nggih apa? Kena nggih karpet, kena nggih hiasan. Tas, Lho, sepatu. Nggih sepatu, terus letonge kuwi kena tinggi pupuk kan. Biar Pupuk organik kuwi lombok karo terong kuwi dipenehi pupuk letonge sapi kuwi mari subur. Ngerti kowe? piye reng kena urung? Wis kena urung? Ya wis ora masalah dek iki kadah saiki kurap saiki brenyeh ora apa-apa. Siji sing kudu mangerteni. Apa? Susune sapi memberi gizi kabeh piyai-piyai ning kene iki lho. Loh, jaman tanggaku kena gizi buruk nggih nyun sewu. Pak Lurah wis mumet kok. Arep nukokne susu anggarane kan entek to. Wah, akhire aku ngadeg le ning arep bali desa. Terus tampengi wong sak cekok. Yuk. Wong sak cekok mbok empengi. Upamane sing kok empengi Pak Haryanto lu terus piye? Ah makane saiki Pak Haryanto malih mulus. Mergo Ya ku mau empengmu ta. Nggih kedaluan sok mau. Wah Mas Yoyo kok yo. Ngeten lho Mbak Lucy nun sewu panjenengan asli piyai Ponorogo. Nggih, alhamdulillah. Tegese suasana di Ponorogo sing pirsa lak jenengan. Kula setiap sowan Ponorogo sing mirsani nggih kados mekaten Yen ngaten to? Napa niku sebabe napa? Piyai mriki ngantos ngoten niku. Piyai mriki niku karena cinta budaya, nguri-nguri budaya lan ngurip-ngurip budaya. Tur panjenengan lek wis dicintai piyai Ponorogo kadung gandrung jenengan ra tau dinyang, nggih ta? Nggih. Sepira-pira nyah lho piyai Ponorogo iki ngono kuwi. Kowe pira? Sembodo. Kowe bengi iki pira yo? Aku rate oke. Aku pengen ngene. Mergo ngene, Pak Haryanto itu kan terkenal piyainya baik gitu. Tadi niki wau sak rombongan Bu Camat beserta lurah-lurah kecamatan Babatan mboten saged rawuh karena nembe studi banding di Magelang. Niki sing makili para bapak tarik-tarik sedaya. Tur kanca-kanca lurah ngrasani ngeten, yo rasane nelongso mboten saged nenggani pagelarane Mbah Lurah Polorejo karena Mbah Lurah Polorejo niki terkenal piyaine entengan. Leres. Sae dadi kanca-kanca sami getun mboten saged. Nggih, sae wis nyah-nyah piyayine. Lah inggih saking Mbah Lurah kang pundi to? Lah kuwi ngelem kan mau roh-roh iki. Ora ketok lho weteng. Awakku ngomong Mbah Lurah peteng to? Endi to? Ya sewu. Terus yo Pundi? Ingkang pundi Mbah Lurah? Oh kuwi lho sing rek maneh dijambul kuwi lho. Sing pundi Sanggowang niku? Pundi? Kok goreng? Pundi? Oh Kang, oh nggih. Oh sandinge Mas Goreng menika? Iya. Pundi? Mbah Lurah ke sing ngagem songkok cempeng dik. Oh alah, masalah. Ngomongne petang-peteng. Piyayine. Wong sing digoleki genah Mbak Lurah iku arep belum iso ngenang ngene kan. Piyainya hitam manis, auranya sabar. Leres. Nggih.
Nggih, alus. Salam saking kanca-kanca Mbah Lurah, tapi estu malam hari ini luar biasa pagelarane. Andane kok yo dalange kondang, dalange Mas Cahyo Kuntadi. Wis sapa sing ora ngerti? Ki Cahyo Kuntadi. Dosen isi Surakarta. Dalang percontohan. Jan iki para dosen-dosen kabeh sing nabohi. Yo. Nyapa? Aku tak ngalih rene. Lah ngapa reng? Urung sampe dagel raiku bonyok idu tok. Lah iki Lho, kuwi saka semangate Mbak Lucy kok ya. ya kok semangat apa semangat iki sindan apa ula sawa? Lha kok ngagir ngomong kok nyembur kancane. Kowe ora ngerti lho, sinden kuwi ya. Aurane sinden. Sinden cambune wangi. Ngeriki mau kok mendem. Sinden ki ambune wangi-wangi. Lho, oh, abah sinden ki mengandung emas batangan. Kotokno ae kelet-let dadi emas setengah gram rata. Aku ora dadi mas batangan kok yu. Lah apa? Aku bar mangan bakso. Ora dadi batangan. Nggih, Mbak Lucy kalian Mas Gareng. Hajatipun bersih desa. Bersih desa. Nggih, wonten awala niki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saking keluarga besar KUD Sukamaju, saking laladan Sukorjo Ponorogo, menika klebet Pak Karsono wau, nggih. Kagem Pak Dalang Cahyo nyuwun gending caping gunung kalian ninggal katresnan. Nggih dawuh. Gending menika kagem sedaya pamirsa sugeng mirsani wayang kulit sedalu natas bersama Dalang Ki Cahyo Kuntadi sampun kesupen benjang tanggal 25 April mirsani wonten Desa Kedung Banteng. Matur nuwun saking KUD Sukamaju tertanda Bapak Haji Karsono SP. Wah nggih niku. Ugi wonten melih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Dalang kula Mbah Untung sing mbau reksa apa nggih? Gogo Kalang nggih. Gogo Kalang Timur. Kula nyuwun lagu Kembang Rawe. Lagu niki mangke kula aturaken sederek Anggi sing dodol cemoy. Nah nggih. Kalih sederek Suprih sing dodol cemoy. Nggih. Nggih warung-warung ya do dikirimi lagu. Nggih. Ugi menika malih setunggal saking Mbah Wotahid mantan kami tua dukuh Polorejo Krajan nyuwun gending utawi sekar gula klapa Kembang Rawe. Gending menika dipun aturaken dumateng Bapak Haryanto Kepala Desa Polorejo saha pangombyongipun pamongipun Bapak Suhari SH sekalian selaku anggota Dewan Perwakilan Rakyat dari PKB, juga Bapak Ibu BPD lan LPMD Desa Polorejo, ibu-ibu PKK dan Karang Taruna, konco-konco kelompok tani se-Desa Polorejo dan sedaya para penonton. Caping gunung riyen diaturake. Ning kula niki badhe ngentune salam rumiyin wong saking penggemar jenengan pun sami nyewa kendaraan demi mirsani jenengan iki wau rombongan ten mriki. Saking pundi? Nggih, saking Kelurahan Keniten wonten, saking Kelurahan Beduri wonten, saking Babatan wonten, komplit niku nyater mobil. Alhamdulillah. Matur nuwun. Spesial untuk Mbah Lurah lek ndawuh ngeten. Engko Kang Canono Mas Gareng teko limbukan wae pun beres. Untuk malam hari ini tak diskon sampai goro-goro ora bayar, Mbak. Lek gak karo Cahyo Kuntadi aku mulih. Haryanto ya. Mbah Lurah biar tidak sedih karena teman-teman Lurah tindak. Betul. Tadi Pak Lurah Kadipaten Kang Pur ya. Nggih, Mas Pur. Bolo kabeh. Sakniki Caping gunung dijenglengke sing jengleng Mas Gareng sing nembang Bulusi. Ya. Jengleng caping gunung. Nggih. Pamundhutane Mbah Lurah niki mau. Mbah Lurah napa warga masyarakat? Bapak Haji Karsono. Pak Karsono. Nggih, alhamdulillah. Muga-muga. Nggih. Pinten Mas? Mangga. Saben bengi nyamang
Remamerne slebore. Lah sing jenggleng kaya ngono, jenggleng Mbah Lurah ku ya semangat. Ya wong ki lek karo wong lanang ki ya lek gedeng ya aja nemen-nemen. Lek wis ki ya ora sah kene. Wong wis bae kok ngene. Sosok wong wedok iki lek pegel karo wong lanang ya ngono. Mosok lek wis bar ya ngene ngono. Beda lek bojoku. Piye? Oh, bojoku lek bar ora ngene ngono ora. Piye? Bu ayo ngono. Enak tenan. Coba. Yen menajang gak gelem disingkur. Ya wong wadurana sik. Hamong karo janur kuning janur kuning janur kuning. Piye Mbak Lucy? Anu kurang dhuwur. Biasane niku Gareng Pacitan kan tiange kan ten mriko pesisir pantai jadi energik orangnya. Biasane niku gandul ten wong barang iso kok. Apa nek Polorejo bayar larang-larang kur mumbule kur sakmu. Iya. Dhuwur kene, Mbak. Kur ping pindho. Iya. Tepuk tangan Bapak Ibu. Sae nopo sae? Malih kalau. Iya. Nah ya. Semolo ya nah-nane ngubul. Loh, kan yang menunjukkan bahwa kamu itu seseorang yang multi talenta. Oke, baik. Aku wis gur manut tok kok karo awakmu. Aku seneng aku akhir badlotek ngono ya terus buka lawang gluduk. Kok mbok parakne rono bar-barane? Lah bojomu teko kok. Lho, ning panggung iki ra nek bojo-bojo wae, ning panggung iki kita milik umum. Milik umum saiki kok apik ning kok mulih aku ditojok bojomu. Kalau di panggung itu harus profesional kerja. Contoh, Mas Cahyo pun tadi kan garwane Bu Kesi. Loh, kalau di atas panggung Mas Cahyo milik umum, milik kabeh sing mirsani. Ngono tenan. Iya. Oke, baik. Engko oleh nyedek ngerane demok sampai demok sesuk enek dagelan yang ndak sih. Wong lanang bingunge adoh jarene kudu sing totalitas lek wis cedhek arep mbok ilangi ndasku. Aku mulih arep nggawa ndas apa? Ya nyilih sirah tanggane. Kok ya duwe sirah liyane. Oh, ameng-ameng nyawa. Ya. Gendang kowe ngono. Ayo. Pacitan. Piye, Rek? Kok nek mak gadul-gadul mang kok, Rek? Anyang-anyangen yo. Lah kena apamu wong
tunggal wae ora kok. Lah selebormu nyanggone atake bocah. Wong iki kudu energi lho, sampeyan iku isih enom. Nah, lincah. Ora dadi kan imbal-imbalan. Aku lek duwe bojo kaya sampeyan energi, sing wedok ya kudu energi. Imbangi. Ya wong ngimbangi ki ya delok-delok to yu. Wong esuk aku bar ngedos kok yaine kon ngimbangi awakku ya semaput. Kareng lari sok ngedos. Ora kok dulur Polorejo lho. Terus ki wis apik demben Mario dodolan itu donat. Alah timbang awakmu dodol BH. Oh iya, aku sembarang tak. Oh ya. Nah ya. Iya. Nate cap. Apa? Ya mbok pacitan nate cap. Apa sajake kowe anu lek diladeni kasar ki kurang marem. Oh ora. Pilih sing halus-halusan Oh aku kurang wani. Sik cukup awakmu dhewe wae. Lah nyapa lho, iki bebas iki sing kaya Arjuna ning kene awakmu cepakane kaya ngene ayu. Arep cepakne nuwun sewu lho Mas. Pripun? Nuwun sewu lek mbake sing setunggal niki kali sing setunggal paribasan menika niki kelangenan. Kelangenan dulur mriki lho Mbak Bergita karo Mbak Winong. Oh. Niku Kelangenane Pak Agung Dewan. Oh, Pak Agung Dewan karo Pak Hari. Pak Hari Cara panganan ngono ya. Sing dahar ki Pak Agung karo Pak Hari. Oh, terus Terus Mbak Dian kali Mbak Dian. Mbak Dian kalih Mbak Mira. Niki cara kelangenane niku Mbah Lurah Haryanto. Mbah Lurah Haryanto. Terus Bu Kesi sak mriki. Nah, terus niku remenane Mbah kami tuwa Iwan. Mbah Iwan lek saku. Ya RT Gupolo ngono. Kok ya. Iki kok ya. Iya. Iya. Udah. Panas. Gen parian coba ngecek sindan-sindan kae yo. Nggih. Itu saking Mbak Lia, ya Mbak. Lia. Tuh. Monggo. Tuku meja Oh meja, brukne gareng. karo kursi. Ada kursi. Warga Palarejo mugi tambah rejeki. Allahumma amin. Gandeng piyai Polorejo iki piyai budaya, piyai nyeni, mesti ling ngamini yo ngangge budaya. Lah ngeten iki, Pak. Allahumma amin. Kersa nggih, Pak nggih? Sing kersa kula dongake putra putrine soleh solekah. Amin. Monggo. 1, 2, 3. Allahumma amin. Piyai budaya Kak. Mangke melih. Yo. Selanjutnya Bu Triastuti. Yo. Mangan sego lawuhe tempe. Wah, kowe tak niku, Mas. Heeh. Pojokan alun-alun jos. Iya. Mugi-mugi warga Polorejo tansah sehat awake. Allahumma Amin. hebat Mbak Tuti saiki solekah. Ngono kuwi ora aneh-aneh ae. Nggih. Selanjutnya Bekasi Ibu. Pak Kaji Bejo Pak Kaji Bejo wah sampai kuwi. Ayo. tindak neng Mekah. Dane Mekah. Mugi-mugi warga Polorejo gesangipun berkah lan barokah. Penonton Allah Allahumma amin. Mbak Mira, yuk. Ayo. Ana Mbah Arjo Ana Mbah Arjo, tindak Surabaya. Tindak Surabaya. Mugi warga Polorejo
tansah bagya mulya. Penonton Allahumma amin. jos ya Mbak Dian Munasirah Tuku bata iki magister seni kok iso malah kocok iki lho. Iki nek digenderi kaya ngono gamelane ya kaya ngono apike lho. Ketoke kelinglingan awake dhewe iki dadine suarane griyut. Sik, contone sik Mir, sepira Mir? Tuku beton, Ndang. Ndang. tuku bata. Nah, semono kuwi. Bir, contone Bir. Ayo Bir. Ayo. Tuku bata. Dian, ya Yan. Tuku bata. Yanteme kowe. Gowo gamelan dhewe. Kok iso isine kok gur botok. Kok nesu to? Ora nesu nduk mendem. Walah. Kurang gede, Pak. Kurang gede. Kurang gede. Enggak. Tuku bata. Kok iki piye? Anumu ki padakno karo iki lho, Nduk. Anumu ki padakno karo kono. Nano. Tuku bata. Dikeprukne gareng. Ayo. Karo mangan marem-marem. Heeh. Jos. Pak Herianto. Mugi-mugi sehat ayem tentrem. Allahumma Apik. Ngapunten para lenggah pancen sinden Dian iki obate keri tadi ya. Ayo. Ayo Bir. Ayo. Ning Surakarta Surakarta. tumbas maem pete. Pak Herianto kula nyuwun sawerane. Allahumma amin. Kowe iki jane sinden apa kotak amal? Oh iso urung-urung njaluk saweran lho kon ndongake kok ya. Nah wis. Gitar Dian kacau. Ayo. Sing tak jagane mung karo kowe nong. Ayo nong. Ayo. Mbak Winong. Awake dhewe siap-siap yo. Neng dhuwur meja. Enak wi. Iya. Enak. Aja rame-rame. Lah. Kertu 5. Desa Palarejo. Muga-muga wargane kathah rezekine, sehat awake, tentrem batine, ayem tentrem sakeluargane, lunas utangi, sedaya mlampah sejatine asik. Amin. Kowe golek ngono terus tak lolo cempolo lho ora. Iki Kedawan. kok iki wong gawe parian apa deklamasi? Ayo. Kaya Balusi varian mboten. Talusi ya iki. Yo, Ora lho. Ngidoni kaca, terus kecemplung sumur. Mugi masyarakat Palarejo panjang umur. Allahumma amin. Anak-anak awakmu tuku nangka. Aku nangka. Nangka pun dhuwit. Bene. Duwe to mung bar dibayar Pak Haryanto. Jare wis dibayar sesasti. Lah ya wis isik turah 75 nang ngebel tuku nangka kan yo. Terus tuku nangka. Ya. Rupane ireng. Wong sak Palarejo sing wedok muga-muga meteng bareng. Amun diamini. Lah iya ampun Anak wis akeh ndak cilaka no. Dibek ya. Napa dadak cilaka? Kok iso? Ketok ndase ya didelepne neh. Panak Edan. kucing ngomong. Panas udan aling-aling. Panas udan. Udan panas aling-aling. Capek gunung.
Mbak. Ya. Nadyan wadan sarata Sapa sulit ngetan kali kula apa setia Mbak Rusi Pasar matur sembah nuwun. Kompak rancak semangat luar biasa caping gunung. Nggih.